sesuk bocah kuwi dilurup ya. Aku tak Gak pengen tau ora. tak pengen tukaran yo gelut ae. Aku lempok iki dilbuk seret ae. Iki tak pengen. Gendong. Pokoke gendong. Apa koyo enting ngobrol kok gedong. Aduh. Gendong ngomong santai. Gendong aku. Gendong. Ayo. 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 Aduh. Gak ada awakku mana Ayo. Pak! Pak! Kenapa? Anu sawah, sawah ledul. Ledul apa nih sawah? Sawah mau kejerer diomongi. Duh, lah kowe nek ndi apa gak Boywangi apa piye? Jere kowe kon rono mau arep diomongi kok. Oh, lah ya wis ayo dolan sawah. Jam Ayo. piro iki? Jam piro lagi? Wes ki Sore wae. iki, ayo, wes. Ayo. Iya lagi kok. Sele. Lah ben pae kene iki. Yo ora iso kontakan karo juragan. Oke, Pak. Sik oleh, ayo. Nonton deh, pae wis wae. Dul. Bulan iki lah. Jajal tinggi nek kali. Kuliah kono. Tani kene sik. Jon kuwi ro iki malah gak anu. Jero yo ora enek kok. Iki wong. Tani kene sik le. Lek sepeda ning kene ya wonge. Ayo Pak, rono biane lek dul turu-turu nebruk. Menawa ning kono yo. Lah kok gladra malah ning bruk iki. Yo ngono kuwi lek dikongkon iki wong iki. Tapi kok lek ojo ngomong kok aku kok jenenge wong iku. Ya saya parane. Ayo. Wong dikongkon njogo kok malah ning bruk. Montore rung tak pateni, Pak. Lihat. Yo ini perkara le carane koyo ngono. Lepas ben cara Pak dulu. Oi. Cek rong mangkok malah. Piye? Wis kok kono tengkos golek ngenteni goja liwat yo ora enek. Golek ning kono kok ora teko-teko patak yo. Apa-apa iki. Ya, wis ora. Enakmu kek rokok ora? Gak cerdas ya. Nek bayi rokokan. Nah ini kok kono Pak, nyumpetnya ning kene. Nyumpetnya kene? Nah
Jane nyedot rokok sebul cedot. Lah yo nah pinter. Wah, seger yo. Panen suapan iki. Wis minggu kas terame wani mbek rokok. Anakku lho delok jaket. Motor opo lho sing ngene iku. Oh, lah bar nggo nae bar gawe perkara saya jalan sing ora-ora. Perkara apa? Gue ora cetani. Urung ceritai. Lu ngene takok to anak. Kenapa? Aku manteng odo Terus anak sing reseni po Juga jejeg. Kok iso jejeg ya Mas Teh? cek lah bocah cecek ning ndi saiki. Ini temok siji tapi terus liru temok. Lah terus sing siji mbok temok ki apakno? Bodoh. Bobon to. Tak jago. Oh, bocah kek sodron. Lah sing siji ne, Temok. anak sapa lagi? Karo betahe sawahe seberange saya dhewe iki lho. Pojok ngono kae. Yo. Mas, nek gue iki lho, saya sapa? Saya sujak apa saya sapa? Tidak yo. Tapi anu yo, yo men. Sing tak beki anu tatone. Tatona. Sing siji biasa. Sing si biasa sing bose tatona. Bose tatonan. Raine mulas pokok goblok ketok goblok wong. Ya wis. Sesuk digoleki. Sesuk apa saiki? Nek saiki ya ayo digoleki. Piye men? Dari po saiki po sesuk. Ya saiki ae. Ayo Dul, goleki. Bocah nek model maksudnya apa kok anakku dianu? Nah, sawah. Lah kok satu ora? Ora, kene satu. Ora ene om. Iki cek loro. Tinggal Ayo, dironcong goleki. Cek lu gak wa? Yo cek lu Kari. Walah. Oh, suwek dikonan, Pak. Urusan rokok kari. Ini ora kari. Iya. Gini semayan mbek kancamen kok. Dari makan lele yang ini dia gak tahu mesti. Betulnya cukup jam 4 mulut. Bapak apa ya? Jam 4 sore lah wae makan lele ini mati siji dia melok loro. Sinte bareng ngene. Aku mampir ning sawah ra itu. Lah nopo ya itu? Ora nek sadure aku dikeroyok sing diwangi sapa? Nopo ajar gendel aku kroyok biasa ae kok. Ajar kendel piye sing kare ini. Iya aku rasane. Ora cah loro gede-gede aku digibeng gak yo. Gulung. Gak apa-apa dipeng. Tinggu pengalaman kok. Nang kuwe dicencang ngono kok. Lagi piye ceritanya? Wis tau sesuk iki. Wis diatelan aku. Kodho balik sesuk iki. Rencana nggo apa iki karo? Tangan kotong calanang iki gak oleh nggo senjata. Ya wis tangan kotong yo. Rasa main cangkem langsung satak. Set. Siap. Usum virus ra usah metu ning omahne. Virus apa? Virus corona. Corona memang bahaya, tapi ya yang berbahaya adalah rondo. Saya enggak piye. Tujuanku tre rondo. Usum virus ra usah metu ning omah. Besok tarung. Siap pokoknya dicetoke gitu. Ning besar kuwe tane slepan. Iya siap. Kono ya. Dukun apa ini? Babar tak man. Babar bisa. Dukun babar. Peram blending weteng mbok. Dicetok. Gak ning ngono yo dukun. Dukun nganten. Aku rencana yo kok urip-urip ngopeni rondo. Rencana kain sopan ngene. Ora usah kayak Kayak piye? usum virus sih dadi nganten ku cekel Pak Polisi. Weh bro, siap weh. Weh. Piye kowe iki? Siap. Siap, gawe, sate. Ya, saya kene. Iki opo iki? Merke motor iki. Sambil motor ae. Jenenge apa? Jenenge ku lho, jenenge bertak-bertak iki. Samber nyawa.
Yo kayak rokok. Cap. Bangetan. Wah. Potong. Urung setok kandhani kok mbok wedok kok. Di sawah ya, Bang. Siap. Piye iki kita Di sawah barang kok malah. Langsung piro ora ora lah yo ora rokokan. Tuh naik. Siap. Iki piye iki kok aku bagi kroyok ning mana. Temes. PO mah Gak wes. kesanku mah tak pateni tak. Gak wes ya aja. Tuh kemereyek. Semua Piye iki? aku mah nemu kesanku tak ganti kesanku mah. Oh, iya. Piye iki? Tak Cerita. Piye iki kok iso? Ya kuwi telepon ora jelas koyo ndek iki malah. Anu, ngajakku dikeroyok. Lah yo krono. Bose aku bosem mek kanca. Dhisik kan kanca. Lah Saiki aku dadi buruan. Kronologine lho, kronologine sing jelas. Anu anake Jar kuwi, Darminto. Termino. Pi mancing dijejek iki gak nganu iki kadal iki. bos nak kita taunya dhewe malah kowe. Iya. Ora kadal, lu coba bagus ngono. Kok Tidak Manis terebon. manis. Terus deplake jaran. Manis gila lah. Semut-semut iki kebutuh aku saking manis aku. Iya. Kok iki piye, Mas? Manis pakai cabang. Lah yo piye cerita aku Ireng keringetan mili kok pecrek. jadi piye iki kok. Soale rokokmu nek Wing mriyah diketok terus. Ora anggere nek kandak ning kene lah yo dong rubung soalnya manis ora apa. Ora delok lah. Rondo-rondo dong. Wah aku delok. Oh. Kejek sik omah kok. Sik kok aku cek bisnis. usung piro rasane kek. gak mangu kronologine piye. Aku iki Dikeroyok. yo nek dikeroyok tok masalah Dikeroyok. wae cah iki kumlete kok. Anak Edar iki Bose mancing kok. diparani dijejek, Lah nek dijejek iki mancing piye Mas? mancing kodok. Mancing nilanku je piye nek tak Bocah sampe keuwet-cet mau ngene kok. gak pupul saiki zaman-zaman. Ini ngipi Rasa adu cangkem langsung ditik dulu masa ini zamannya kan ya aku yo Oh, iso iso taruh. Kono kan mau cah loro. ya Go nek Pak melok sesuk menawa. Dan minta. sarungan nih manunya kan Ya yo wong-wonge. saya Ya. atasannya aku nek kuwi Rem mlaku geyeng wong lempok kuwi. Sesuk tak jari wong. Dari minta sapa? Dari minta bring mental set mentalku apa Antena. antena nak piturute Bisa yang tukang dandan antena kae to. Ganti dandan sanyo kesetrum. Gak iki semut tok koyo ngene ya kan. kadang nenek aku kok manis kok kebal kok diono semut Cok bodok lireh. piye iki ono pirati motor cencang menungso dicencangi nek tumok wedhus ora apa-apa Tentang. so pokoke ketel-ketelo yo Sesuk engko apa diwas mbok celuk lah emang nek sesuk. lho saiki badi saiki budalo aku yo ora sabar bayar kemrejek Ya yo semut tok. Ya wis ayo nek saiki. lagi tenan Pedok jar. jar aku deh Pedok yo.
Posisi. Wah! Aduh, mati kayak. Apa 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 kan baik. Ayo.